Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seneng ya, Bro. Desa Kalilandak mung iki wae nimbali awake dhewe ngadicara tasyakuran kan. 8 tahun sepisan. Ngalap naruan bumi bener. Ruwat bumi. Ning apa ruwat bumi tradisi kearifan lokal. Sing jenenge adat karo sahadat bisa mlaku bareng. Sahadat kuwi sarana manembang ngarsane Gusti lumantar agama kampersan kanggo masuk kuwi wajib lan penting iya. Ning adat tradisi aja ditinggal. Urip nang bumi Jawa basane ya Jawa. Ngruwat saka tembung rawat ana maning sing ngomong tasyakuran bumi padha bae. Nyuwun karo sing dalurip Gusti Allah Subhanahu wa taala muga-muga ing purwa madhawusana bumi kene diparingana bumi sing subur mari palo jinawi baldatun thayyibatun marabun ghafur amin Allahumma amin. Ngaturaken sumber ngatur pepundhen kula Bapak Kades Slamet Pujiyono sajroning krangatipun sak lembaga desanipun BPD Kangri Hansip Banten Panggawa tokoh masyarakat ugi pemuda Karang Taruna wonten ing Kalilandak yang sangat kompak. Jajaran Forkopimda Pak Camat Pak Kapolsek Pak Danramil Sugeng Tunjuk lan matur suwun saking Idi so pangestu ing kaparingaken. Mbokri kanca kepala desa sak kecamatan Purworejo Lampung ing rawuh ngaturaken sugeng rawuh. Iki gara-gara ya, Tru, jangkepi pamundutan mau sore sing kudu diaturke. Ngatur apa Kang Garing? Kutub Manggung. Laras sapa? Kula nyuwun larasipun Srendra menyura. Ngaturi sapa Kang Garing? Ngaturi Ibu Tuti. Waranggana saking Banyumas. Saka Banyumas rumiyin paranggananipun almarhum Ki Sugino Siswa Carita. Laras Bu panjenengan nanten niki Pak Gino Siswa Carita laras Bu. Nggih, laras. Tahun pinten panjenengan niki? Sandoso iki. Alhamdulillah ngantos itu. Oh, ngantos puputeng yuswan. Oh, nggih syukur Bu panjenengan kersa tumut kula-kula nggih matur kesuwun. Lagi sambang. Oh, pamit kula nyuwun Kutub Manggung kami panjenengan siswanipun Ibu Suryati. Semoga dipun dawani langkung rumiyin. Dados Mas. Tanggal 6 Februari lambe bumi ket. Apa suaranya kelmik? Kamu iki mau kamu lastani mau. Miken jenengan sing tendrian apa kaya niku wujude Bu? Teng pundi sing miken ngaten pundi? Tidol. Pundi. Boleh mik Bu kula duwe penanya garuda. Apa hubungannya ini kali budal? Ane jenengan kok dadi budal lalu luar mandan pas. Sarang yo kina. Kaya ora Sembodra karo Sri Kandi. Jenengan kalau Mbak Timit. Jadi plate yo padha-padha R. R ki tegese randa. Sing jiranda. Jejeran ya main bang. Namanya Kebumen Plate R. Ini kan banyak dari Plate R. Ajak kesuwin. Ya.
dirandhape main suarane apa maning dasar montore sering dikoroki. Tambah gemlogong kaya aye. Mula Pak Araswana menika kotote manggung. Aduh, almane cara. Kasih tanya. Ana sing usul sikus kono. Yo beto. Iya. Repot Pak Muhid. Cocok Pak Muhid. Belajar boleh Mas. Mainnya pakai ini kayak sini ya. Enak kok. Yang pria di sepuh itu senengnya sing alirannya kaya ngene Mbak Tuti. Yo nyoto-nyoto Pak Midin yo senengane alirannya sing kaya ngene terus Pak Muhid terus para pria di sepuh niku nek kutut panggung seneng. Ning ngandel petor, beda manis. Napa niku? Petor sing kaya senengane sing bras-bras. Cinta merah jambu, maksudnya. Oh, lagu niku kan karo umur nggih, Bu. Nggih, Nggih bener umur. Nggih, niku kan Cinta Merah Jambu kan area tahun 70-an. 80-an. Nggih. Niku membangkitkan Semangat. Karena tadi anggap Cinta Merah Jambu dadi kelingan karo sing jambune gede dewek. Jenengan jambune dening cilik, Bu. Yo cilik kasih penting boten ditangani codot. Napa nggen niku jambu cokane dikilingi codot, Bu? Nggih. Niku kadang jambu gede-gede. Nggih. Pengling kadang ditangan codot. Gawe codote gawe. Nang warna gawe. Codote ngeneh kok. Langsung cung iki nyong codote nyong. Ngaku mau. Sing nyetem nyangar dadi codote iki. Ora uli. Ampun dipangani codot, Bu.
Codot tanggal kroak ditinggal luka kok. Belum tanggung jawab ora. Mulane tak segel. Segel mawon, Bu. Nggih, kaya ban karet. Iya dicor. Benar jangan codot merah. Alah. Iya. Waduh. Cara pakai iki wong ngene disegel. Sodote yo ora wani merah bae. Ning asal telaten ya susu ya segele dibuka. Digembok Ibu. Oh, ngajar. Mane-mane, Oh, niki Mas Hendi ta memang bingung. Oke, lah niki derek Mas Heri, derek Mas Singgu nggih telaten lha niki bingung nggih. Nek cokane ngundang biyung niku. Lah niki kan umurnya anak kulolan. Tapi seniki Bu, Pripun? kadang-kadang lare seniki niku senenge dadi mokon lho. Dadi kepengine uli wong wedok sing carane kuwi mun mateng. Dadi anggere mateng niku biasane segala-galane pas. Jenggoke ya pas. Dinding-dindingnya kepenak. Mas Hendi niku selerane sing yuswan jenengan. Masih des swanten. Sanes napa swanten maksudnya mun mapan klasikane mun kecekul. Niku Mas Hendi nggih cewene cantik banget suarane saya lho Mas. Sinten sih Bu jeneng mboten ngomong kali Bunda. Rahasia nggih Mas Heri nggih. Ridho ki kula. Boten. Malah tak ngomong kula. Ridho ki kula. Sinten Bu? Sinten Mas Hendi? Lare pundi Bu? Meneng-meneng tingkah lakumu kaya gue ya. Bahasanya caksa Bu. Oh walaupun mau orang digenderi sih sebenarnya. Moncis banget nih sekarang. Ngomong kok. Mangga, mangga, sing nyetel sapa Kang Bawon? Oh plecit ya. Mengke dong dia klasik. Plecit susemplo. Niki semanten ugi pangundhut saking Ibu Karin Astuti Walet Mas Bumi. Dilala ibune ora tindak-tindak dadi ya ora diaturke. Iya ya, Bro, iki mumpung ana sinden profesional. Monggo, Bu.
yen ombe yen benum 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 ben benam benam ben ombe benum ben ben omben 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 benum ben benam benam ben ben lanane ombe iye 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 ayam kok dulurku tidak menyimpan relaku dulurku iya ya dulurmu mas kecil karena si Denmanya dulurku Rondo Sinden Slendro